Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya anna ba'dun nasi ikhtalafa fi syarafil alim al-fasiki wa syarafil jahilil abid. Wa hukiyah lan den ceritaaken apa anna ba'dun nasi sak temene sebagiane menungso, apa anna ba'dun nasi sak temene sebagiane menungso iku ikhtalafa persulayaan sapa ba'dun nas, iku ikhtalafa persulayaan sapa ba'dun nas fi syarafil alimi ing dalem mulyane wong kang alim, ing dalem mulyane wong kang alim al-fasiki kang fasik, wa syarafil jahili lan mulyane wong kang bodho, wa syarafil jahili lan mulyane wong kang bodho al-abidi kang ahli ibadah. Fa kharajah nuli metu sapa ahadun wong suwiji minhum kang saking nas, wa dhahaba lan budal sapa ahadun ila sauma'atil abidi maring langgare wong kang ahli ibadah, ila sauma'atil abidi maring langgare wong kang ahli ibadah al-jahili kang bodho. Faqalah moko ngucap sapa ahadun, ya abdi duh kaula ingsun, qabil tuh wis nerima sapa ingsun, qabil tuh wis nerima sapa ingsun dakwataka ing donga sira, wa ghafartu lan wis ngapura sapa ingsun, wa ghafartu lan wis ngapura sapa ingsun lakah maring sira zambaka ing dosa sira, zambaka ing dosa sira fatruk moko ninggalo sapa sira al-ibadata ing ibadah, wastarih lan ngasuwa sapa sira, wastarih lan ngasuwa sapa sira. Faqalah nuli ngucap sapa al-abidu wong kang ahli ibadah, ilahi duh pengiran ingsun, inni sak temene ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun mingkah saking sira hadza ing ikilah pengarep, hadza ing ikilah pengarep, wa inni lan sak temene ingsun, wa inni lan sak temene ingsun iku ahmaduka muji sapa ingsun ing sira, iku ahmaduka muji sapa ingsun ing sira, wa ashkuruka lan nyukuri sapa ingsun ing sira, wa ashkuruka lan nyukuri sapa ingsun ing sira, wa a'buduka lan nyembah sapa ingsun ing sira, wa a'buduka lan nyembah sapa ingsun ing sira min zamani kada awit mangsa mengkene, min zamani kada awit mangsa mengkene. Fasara moko dadi, fasara moko dadi sapa jahil atau al-abid
dadi iku mukhtian wong kang luput, iku mukhtian wong kang luput, wa kafirun lan wong kang kafir, bijahlihi kelawan sebab bodone al-jahil, bijahlihi kelawan sebab bodone al-jahil. Summa dhahaba nuli lunga sapa ahadun wong suwiji, sapa ahadun wong suwiji minhum saking nas, minhum kang saking nas ilal alimi maring wong kang alim, al fasiki kang fasik. Fa idzan moko ing dalem nalikane zahaba, fa idzan moko ing dalem nalikane zahaba, huwa utawi al alim iku yashrabu ngombe sapa al alim al khamra ing khamr. Faqala nuli ngucap sapa ahadun, ya abdi he kaula ingsun, ittaqi wedya sapa sira, minni saking ingsun, wa ana halih utawi ingsun iku rabbuka pangeran sira, asturu bakal nutupi sapa ingsun, zambakah ing dosa sira, zambakah ing dosa sira, wa antah lan utawi sira iku la tastahyi ora isin sapa sira, iku la tastahyi ora isin sapa sira minni saking ingsun. Fa inni moko sak temene ingsun iku uridu ngarepaken sapa ingsun, iku uridu ngarepaken sapa ingsun uhli kaka ini la'allahu, mungkin ini an uhli kakah gitu sobung annya sampeyan tambahin tibi, uridu ngarepaken sapa ingsun an uhli kakah ing yen to ngrusak sapa ingsun ing sira. Fasallah moko ngunus, fasallah moko ngunus sapa al alim, sapa al alimu wong kang alim, al fasiku kang fasik, saifahu ing pedange al alim, saifahu ing pedange al alim, wa kharajalan metu sapa al alim mim makanihi saking panggonane alim. Faqalah nuli ngucap sapa alim, ya mal'unu he wong kang den laknat, ya mal'unu he wong kang den laknat, anta utawi sira iku la ta'lamu ora ngerti sapa sira rabbaka ing pangeran sira, iku la ta'lamu ora ngerti sapa sira rabbaka ing pangeran sira. Fa inni moko sak temne ingsun iku u'allimuka bakal mulang sapa ingsun ing sira, iku u'allimuka bakal mulang sapa ingsun ing sira rabbaka ing pangeran sira, rabbaka ing pangeran sira al-anah ing dalem zaman saiki. Fafarroh nuli melayu, fafarroh nuli melayu sapa zalikal qailu mengkono-mengkono wong kang ngucap, sapa zalikal qailu mengkono-mengkono wong kang ngucap, fa'ulima moko den weruhi bidzalika kelawan mengkono-mengkono hikayat atau cerita,
bidzalika kelawan mengkuno cerita apa syaraful ilmi mulyane ilmu, apa syaraful ilmi mulyane ilmu wa ahlihi lan ahline ilmu, wa ahlihi lan ahline ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada satu cerita tentang perbedaan pandangan sebagian orang terkait kemuliaan orang alim yang rusak dengan orang bodoh yang ahli ibadah. Jadi dulu itu ada sebagian dari manusia yang berselisih, berbeda pendapat, apakah yang mulia itu orang alim yang rusak ataukah orang bodoh yang ahli ibadah, ahli ibadah tapi bodoh. Ternyata salah satu di antara mereka itu ada yang ngetes mana yang lebih mulia di antara keduanya. Yang satu pergi ke tempat ibadah orang yang bodoh tadi, pergi ke satu tempat ibadah yang di dalamnya ada orang bodoh ahli ibadah. Pada langker, katakan langker. Saumaah ini tempat ibadah. Antar ke langker, dalam ni ke bodoh orang cakang awirit, cakang abejeng, tapi dia bodoh, tak tahu ilmu. Akhirnya orang yang ngetes nikah ngocak, ya abdi qabiltu da'wataka, wahai tang hamba. Orang yang ngetes nikah kok ngaku pangeran, hei tang hamba, sitiyah itu anak sampian, tu anak sampian bingkok terima kasih. Wa ghafartu laka dzambaka ban satajatu sana sampian bingkok sepuralah. Fatrukil ibadah wes molen sitiyah, tinggalkan ibadah, cukuplah cukup. Tak usah ibadah boleh. Wastarih ban molen sitiyah sampean istirahatlah. Tak perlu repot-repot abejeng, tak perlu repot-repot awirit, wes mari kakilah, ontong kakilah. Ada saya ngocari orang dia kan, tapi ngetes. Apa jawaban daripada orang ahli ibadah tapi bodoh? Di sini dikatakan ilahi, tuh tang pengiran. Ini langsung salah beliau. Menganggap orang yang ngomong di depannya itu adalah Tuhan. Ini sudah salah, kesalahan besar ini sudah. Makanya cantik berin dalam Sulamul Munajat, ya, Allah itu kan tidak sama dengan siapapun. Lah ini ada orang yang nguji dan ngetes orang ahli ibadah tapi tandi ilmu. Ngocak engkau pengiran kakek. Molen sitia kakek cukup lah, tahu saya ibadah boleh. Dua kakek bingkok terima, dikabulkan, bentuk sana bingkok sepora. Ada langsung partajem orang bodoh. Ilahi tuh tang pengiran. Langsung jawab. Ini arju minka hada. Ini yang saya harapkan selama ini. Jadi molen pesapun kok cakang ibadah bila tang pengiran senyor ruang kok tak kira ibadah boleh. Finishnya kapan? Nah inilah yang saya harapkan. Encan orang yang ahli ibadah itu. Wa inni ahmaduka wa ashkuruka wa a'buduka min zamanika. Dan aku akan memuji dirimu dan mensyukuri dirimu dan menyembah dirimu min zamanika, mulai dari zaman ini. Bitong kepingko nyempe panjenengan Gusti molen riya sampai riya bitong kepi la saika huwa kana fasara mukhtian wa kafiran bijahli. Orang yang ahli ibadah ini walaupun bertahun-tahun ibadahnya tapi tandi ilmu, dia itu mukhtian, orang yang luput, keliru, tidak sesuai dengan jalannya.
artinya bakun tersesat. Wa kafiron, dan dia sudah kafir, percuma ibadah sampai berpuluh tahun. Gara-gara napa? Tak di ilmu. Nganggep Allah itu pada bi manusia, bisa aja dan di atas bumi, di tanah, di soko dan seterusnya. Dan sehingga ada orang yang nguji, pura-pura menjadi Tuhan, dia langsung percaya. Fatal apa ndak akibat orang bodoh nih? Kira-kira bahayanya besar apa ndak? Ahli ibadah tapi bodoh. Ini cerita pertama. Kemudian orang yang berselisih pendapat ini pergi lagi ke satu tempat orang yang alim tapi rusak, menggurukan ahli ibadah tapi bodoh. Nikah perbandingannya, beliau itu berangkat lagi menuju ke tempat orang alim tapi dia fasik, ahli maksiat. Benar tak teman absen masalah maksiat. Benar di situ tak teman absen, hadir melulu. Hadir melulu, ini fasik gitu ke. Tak teman searih dia tanpa dosa. Tanpa dosa tidak seru balik bagi orang-orang yang fasik. Faidan huwa yashrabul khamrah, ternyata ketika ide dengin orang fasik itu, dia saat itu sedang meminum khamr. Pantas sudah, wong dia sudah dapat status fasik kok, orang alim tapi rusak. Akhir ngetes boleh orang nikah, ya abdi ittaqi minni, hei tang hamba, jangan orang sudah tinggi, kau ngaku Tuhan boleh. Hei tang hamba, ittaqi minni, sampean kudu takut ku sengko. Gitu ya. Ittaqi minni wa ana rabbuka, engkau dia pengiran agake. Engkau dia pengiran agake, asturu dzambaka, engkau bakal nutupin dosa-dosa sampean. Sudah jutusan bakal itu apa? Wa antala tastahyi, padahal sampean itu tak punya rasa malu minni dari sengko. Fa inni uridu an uhlikaka, maka sitiah engkau bakal menghancurkan sampean, bakal nyiksa sampean, bakal ngadep sampean. Apa tanggapan orang alim tapi rusak ini? Orang alim tapi dia penjahat, kasarannya begitu. Fasallal alimul fasiku sayfahu, orang sealim ini tiba-tiba mengambil pedangnya, menghunus pedangnya, langsung keluar dari tempatnya. Caca senyaman orang sengoca. Apa yang alim ni kan? Ya mal'un, hei orang seelaknat. Anta la ta'lamu rabbaka, kakir tak kenal kepengiran kakirnya. Karena dia alim, tahu Allah itu tidak mungkin seperti manusia. Kakir tak tahu kepengiran. Fa inni u'allimuka rabbaka, wis ya bingkok kaki ajar nengak siapa pengiran dia. Iya ajar nengak siapa pengiran dia. Sitiyah bingkok sampean kursus iya lesah tentang itu semua. Apa yang terjadi? Fa farradzalikal qail, orang sing ngocak sengetes gelok langsung lari terbirit-birit, buruh kena gara-gara keluarin pedang tengah. Fa'ulima bidzalik, sehingga dengan cerita ini sudah kita simpulkan men semuljah itu tetap orang yang memiliki ilmu dibandingkan orang yang tak berilmu walaupun dia ahli ibadah. Kenapa? Orang punya ilmu itu kenal kepada Tuhannya, sulit untuk disesatkan oleh manusia atau setan atau jin, syayatinul jinni wal insi, setan-setan daripada jin atau godaan setan sedatang dari manusia. Nah ini keutamaan yang dimiliki oleh orang alim.
bisa membedakan. Dia dalam kondisi mabuk pun kenal cuman Allah tak kira sama seperti manusia. Dan tidak mungkin Allah itu memutus syariatnya dari seorang hambanya. Tak ada cerita derica kanga orang nikah apa jeng. Derica kanga orang nikah awirit bi pangeran langsung pambu wis stop kagelah. Terlalu banyak ibadahmu. Tak ada itu ceritanya. Sampai dulu ceritanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu juga pernah ketika sholat itu dingin sebuah cahaya kan ada banyak orang cahaya ini sudah karena tingkatan beli cahaya itu mengeluarkan suara ngaku-ngaku sebagai Tuhan, ngaku pangeran iya ada Syekh Abdul Qadir depan Syekh Abdul Qadir ibadah. Apa yang cahaya itu? Weslah cukup kakilah. Makommu sekarang sudah tinggi. Dan sekarang saatnya kamu sudah tidak ibadah lagi. Sudah saatnya kamu istirahat sekarang. Jawaban Syekh Abdul Qadir persis dengan cerita tadi. Ya mal'un, hei orang seterlaknat. Tapi saya maksud mal'un dalam tabun Syekh Abdul Qadir adalah iblis laknatullah. Akhirnya enggak jadi iblis menggoda Syekh Abdul Qadir. Karena beliau ngerti cuman Allah tak akan memutus hukum taklif atau bersyariat dari seorang hamba walaupun sempurna ibadahnya. Wong nabi baik sudah dijamin masuk surga oleh Gusti Allah, itu tidak pernah tidak sholat nabi. Itu tasrek ngajarin ke umat cuman sholat itu wajib sampai kapan? Sampai mati. Sampai ke mati. Tidak ada batasan. Orang meletingkatan ini sudah tidak wajib sholat. Tidak ada itu. Pokok semua manusia yang sudah terkena hukum mukallaf sesuai dengan syarat-syarat mukallaf, maka dia tetap berkewajiban melakukan perintah-perintah Gusti Allah agar dia sholat dan lain-lain. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.